Sang Gadis Citra Ayu. Bos Padi, Acim Bos Padi. Apa milih kita? Acim. Ayo Acim, jangan ngumpet aja. Ayo Bos. Ini siapa? Bapak Ujo. Bapak Acim. Ayo Ujo. Majikan tua. Ayo pengantin, pengantin. Ayo Ucup. Ayo Ucup. Ayo Ucup. Ayo Ucup. Pengantin. Wong ayu ora watir beli ilang sing kakang kula wis diandang. Apa perlu kula selingkuh tiruan kaya sampean supaya kakang weruh kula masih bayi. Pengantin mantan diri nasabay beli kenal delang bokong sasah bayi ning wadon. Ayo Ucup yen deleng sing renadam lelas nong. Ayo Ucup gembleng tangan ayo kan kita Bos Jontor milih kangen Bos Baso Jontor. Apa milih kita? Pengantin Organ dewek, sawer dewek. Neng Ratna pengantin wadon. Ayo teh asik pengantin wadon. Pengantin wadon ayo Ucup anta gini. Kula si wong ayu ora watir beli pangayu ilang wong siji sewulan nang sing ngenteng. Iki lagi apa ini? Bilang kan iku lagi apa iki? Kula si wong ayu ora watir beli pangayu ilang sing kakang kula wis diadang-adang. Ayo Ucup sayang. Apa perlu kula selingkuh tiruan kaya aya Ucup supaya kakang weruh kula masih bayi. Matane ringas bae beli kenal delang bokong sasah bae ning wadon Bos Baso Jontor yen deleng